Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita awali syahadat sholawat sifat kalidasan. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allah wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi qiyamuhu binafsihi wa daniyat qudrat iradat ilmu hayat sama basyaran kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Allah wujud kita baqa mukhalafatul lil hawadisi qiyamu binafsihi wa daniyat qudrat iradat ilmu hayat ma basyaran kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Allah wujud kita baqa mukhalafatul lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wa daniyat qudrat iradat ilmu hayat sama basyaran kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula panjenengan kepanggih malih belajar sinau urip kiambak ana ing lampahan saben dinane, kalampahan teng keluargane, lampahan teng masyarakate. Sehingga kados kula panjenengan golek kawruh supaya napa kula panjenengan boten kesasar ana ing pemikirane, nggih mboten kesasar ana ing rasa lan pangrasane. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula panjenengan nggih saged istiqomah anggenipun ngopi bareng meskipun keadaane sing ngoten niki. Dadi mriki enggak ada paksaan, mboten wonten. Jadi nek kene ngopi bareng ya bahasane nggih sak sire kan. Sak sire sing adol kopine. Wong ngopi bareng kan ngolah pikir. Mriki sareng-sareng. Dambo sangga niku ya nek sing takon, ya nek sing jawab. Kan ngoten.
Wong takon nek kene kan sesuai kalih perjalanane kiambak-kiambak. Sudah sampai mana perjalanannya awake dhewe. Lah terus mengke lelampahan berikutnya niki nopo? Lah kan ngoten. Lah kula panjenengan wau ngawali kalih sifat kalih dasane Gusti Allah kersane napa? Temriku wau wis enek kepinginan malih kono pun kosong. Temriku wau pun ngosongne ana ing pikirane, ngosongne ana ing atine. Sehingga napa panjenengan iki ngosongne adahe. Nek ade iki wis kosong kanton ngiseni. Kan ngoten. Dadi sene kalih napa? Nggih kalih ilmu-ilmu atau kawruh-kawruh sing dereng kula panjenengan kawruhi. Wong temriko wau akal ya ada, ati ya ada. Nah ade iki mang gak dikosongne jenengan mirengne wedharan sing ngoten iki wau ngelu. Pikirane ya ngelu, rasane ati ya gak penak. Krana kebek. Ning pikirane iki kebek, ning atine ya kebek. Lah mula sangka niku setiap kula panjenengan ngawali ana ing wedharan sifat kalih dasa wau mboten ketinggalan. Temriku wau ngawali malih kalih syahadat. Lah temriki wonten gandengane. Kula panjenengan ngawali syahadat saben syahadat. Lah syahadat temriki mangke mboten syahadat ana ing ucapane. Mboten. Temriki mboten syahadat ana ing rasane. Mboten. Nah temriki syahadat ana ing wujude Allah. Temriku wau digrayai ora kenek, digambare gak kenek, dirasakne ya ora kenek. Lah niku. Lah syahadat zahir nggih saben dina kula jenengan nggih ngucapne asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah niki zahiri. Lah syahadat temriki wau ngawruhi ana ing wujude Gusti Allah. Sehingga ana ing sifate wau nggih pun kula panjenengan mungelaken. Lah karena apa? Kersane adah utawa akal lan ati niki wau kosong. Nek yang kan biasane ngawali kalih ngeningne cipta. Kan ngoten. Cipta dindingne, cipta iki panggone ning akal dindingne lan ngeningne rasa. Rasa niki wau ten atine dindingne. Lah raga ya dindingne. Nek temriki nek kula panjenengan pun mlebu ana ing ranah tauhid. Darani meneng mboten wonten. Darani nding nggih mboten wonten. Mboten wonten sedaya niku. Sehingga napa? Nek mboten wonten ya ora nek sing ngaku-ngaku. Tapi yen jek wonten ngaku-ngaku awet iki wis nglakoni ngeningne cipta, ngeningne rasa. Dadi sanes angen-angen iki nggih sanes rasa. Nek kene ya ora ngakibatne kaya adiki mang timbul ketenangan nggih mboten. Temriki wau nggih mboten timbul suatu kesaktian nggih mboten. Mboten. Karena apa? Sedayane niku wau pun diilangi kabeh. Sing wujud nggih namung Gustine. Lah niku syahadat. Dene apa awet iki mang ning maneh jenek rasane ning pikirane jenek ciptane. Berarti kula panjenengan dereng syahadat temriki wau. Ika wae jik manggon ning awake dhewe man arafa nafsahu temriki. Lah sing ndadekne adike mang kesasar.
iki mang angen-angene awake dhewe. Sing dadekne adik kepleset iki mang rasa lampang rasane awake dhewe. Rumangsa rumoso sing ngoten niku wau. Nggih kepleset niku. Sehingga wau sinten niku Pak Jono, jenengan kok saged ngoten, nggih niku imajinasi kula kan. Diwujudne ning angen-angene. Lah ta niku pripun? Lah ngerti ya ning kene ning pikirane awake dhewe eneh alam. Alam halusinasi, imajinasi lan alam ilusi. Ya semua ada perannya. Semua ada perannya. Tinggal peran ini negatif atau positif. Nah, seperti kita bangun rumah, bangun rumah. Ya kan perlu imajinasi bentuknya bagaimana. Nah, itu manfaatnya. Jadi di sini jangan disalahgunakan imajinasi seperti itu. Disalahgunakan bagaimana menciptakan hal-hal seperti itu sehingga saya pengen punya istri menciptakan sosok perempuan. Diimajinasi seperti itu. Lah wujud tapi wujud ning angen-angen nih. Lah itu dunia khayalan tadi. Nek kono ya iso ndadekne senenge awake ya iso, ndadekne mareme awake ya iso. Nah, iki lho adik man tersesat di dalam pikirane awake dhewe. Salah setunggal nggih niku. Gak krasa. Ngono kaya disenengi. Ngono kaya digoleki. Pada temriku wau tersesat ning pikirane awake dhewe. Temriku malih tersesat malih temriku wau. Oh, pikiran iki mlaku ana ing langit sapi itu. Kok ya roh langit sapi itu piye? Di paraliki mangke enek wong ngomong langit sapi itu, gak iso angen-angen awake dhewe. Wong badakan sedayane nggih engko sanepan. Langit sapi itu temriku wau. Niku sedayane sanepan. Langit sapi itu ki ana apa nih? Kan nenek langit sapi itu bumi sapi itu wis sap-sapan kabeh. Niku sedayane nggih sanepan. Ya langit sapi itu bahasa kita iki napa? Iki mang batase ana ing gulune, gulu ke atas niku jenengan hitung pinten niku. Kuping loro mripat loro, irung bolongan loro, lesan siji pinten niku? 0, 4, 6 tu. Gitu. Lah niku mboten angen-angen malih. Niku langit sapi itu. Ya kan pribahasa tuh. Jadi adik kudu ngerti bahasa-bahasa sing ngoten niku wau. Nah, adik ngerti ning bahasa-bahasa sing ngoten wau sehingga napa? Mungkin mboten berkhayal malih. Wah nek kono langit sapi itu. Lha sedangkan yang Amerika ten mriko gen langit sapi itu. Tapi tembus rono. Gitu. Luwih canggih malih. Nama astronot kan jenengan sanes astronot ya. Munggah langit sapi itu napa saged. Jadi sapi itu ning angen-angen nih. Balik kan nyiptakne langit. Kita Pak Jono sing sering munggah ning langit sapi itu. Ya angen-angen iku to. Ngono kaya diseneng, digoleki. Nah kono bener sapa? Pangeran apa manggone kono? Ya kan ngaten malian. Nah kono gak enek dulure sampan nek kono gak enek. Anake ning alam donya lho, ning bumi anake iki. Nah kono gak enek wong. Lah mula sangga niku nek kula panjenengan ana ing lelampahan semedi, ana lelampahan ning
temriki nek kene dasare nggih ngoten niku mengki. Blarah. Nek blarah pripun? Nggih kan pundi-pundi. Ning alam jin, ning alam siluman wujude nggih macem-macem. Ya pada temriki wau lelampahan ana ing ning cipta ana ing ninge rasa iki mang muksa, belajar muksa. Berarti piye? Gek enak awake dhewe sing enek nggih namung Gustine. Njaba jero dinengne kabeh. Alhamdulillah. Mas Agus. Wadri kemawon jenengan niki ances mu. Niki mawon anget. Nah. Ini wong kena izin ketok sama kan beli. Kendel. Lah ta mriki wong-wong ki goleki pangerane. Pangeran iki digoleki. Pada temriki wa sifate nggih nerangne wujude niku. Nggih mboten saged angen-angen nembus temriki nggih mboten saged, rasa nembus temriki nggih mboten saged, sukma nembus temriki nggih mboten saged. Sagete pripun? Disalahne kabeh. Sekabehane raga sak isine disalahne kabeh. Sehingga sing timbul mengke sanes rasa rumangsa. Wong kenek. Nek kono ya ora petok apa-apa. Lah nek kono wis genek cara bahasane lahar pun lakalabun la sautun apa malih. Ini ku. Tiga. Wis kena apa-apa kare kalimat napa? Suara wis genek, rasa wis genek. Nah, dadi ini adik kudu ngati-ngati banget ning alami imajinasine awake dhewe, alam halusinasine awake dhewe, alam ilusine awake dhewe. Iki pikiran. Awake dhewe kudu sing ngati-ngati ning alam rasa lan pangrasane ning kene. Kudu sing hati-hati. Lah hati-hati piye? Neng kene enek sing nuntun awake dhewe, enek sing nuntun. Lah niku mau sinten sing nuntun? Sing nuntun ning atine awake niku sinten? Sing sering ngomong, sing sering nuduhni. Lah ta mriku nggih macem-macem nafsiri jeneng-jeneng sing ta mriku wau. Enek sing ngarani iki mang diarani guru sejati. Enek sing diarani iki mang dulure. Enek sing diarani iki mang leluhure. Macem-macem iku. Lha padha ta mriku napa? Adike jek kepleset iku dudu iku karepe. Wow nggih pun diaturin lapa? La harfun la kalamun la sautun. Singgo ning dodo wis genek gremengan maneh, wis genek sing ngajak-ajak maneh, ning pikiran iki wis genek nyiptakne panggonan-panggonan maneh. Nek kula panjenengan mlebu ning arah tauhid. Sehingga napa kula panjenengan mboten wonten sing wonten nggih namung Gusti Allah.
Itu mungkin yang mlebu ning angen-angen nggih jelas wonten gambaran. Mlebu ning alam rasa nggih wonten rasa-rasa. Lah nek ten mriki kula panjenengan mboten ngaji rasa, Pak. Nek ngaji rasa engko goleki rasa, ngepasne rasa. Nanti nek niki mang golek wangsut ning rasane, golek petunjuk ning rasane. Nek wis kaya ngono rasane iki mang wis ngabulne ana ing karepe awake dhewe, terus adiki ngarani iki lho guru sejati. Sing nuntun awake dhewe sing genah ning awake dhewe. Lah nek kene adike mang jek kepleset ning jeneng iku. Awake iki mang jek kepleset ning asma. Nek niki mang oh sing nuntun aku sing ngaran aku jarane guru. Sambendene aku dimbong darani dulur. Darani dulur. Kita wis kongkon ngorak-ngorok basane iki. Iku ning alam impen ya iku. Alam ilusi, Pak. Alam ilusi. Dadose nang kono ade iku ngerti ngolah rasa engko timbule rasa. Ngolah cipta engko ya timbule cipta. Lah ten mriki mboten ngolah napa-napa, Pak. Napa kula panjenengan mlebu ning arah tauhid maring Gusti Allah. Sing apa? Ning awake iki gak enek wisan. Sing enek nggih namung Gustine. Sing ngarani ya Gustine, sing kae jeneng ya Gustine. Sing ngobahne ya Gustine, sing menengne ya Gustine. Itu karepe awake dhewe maneh. Jadi sanes rasa. Nek duduk rasa sing ngoten iki sing nggo napa? Pikiran ya gak iso ngarani, ati ya gak iso ngarani. Nafsu ya mandek iku. Mandek sedaya. Lah ta mriki pun mboten wonten jenenge panggonan ya rene. Kenek. Diarani dhuwur ya ora, diarani endek ya ora. Diarani padang ya ora, diarani peteng ya ora. Diarani gedhe ya ora, diarani cilik nggih, mboten. Nggih dadose ning alam rasa nggih rawan. Rawan banget. Nek kula panjenengan niku mboten gadah dasar tauhid, nggih mengke rumangsa petuk pengiran. Rumangsa ngoten mengke. Wis dipethuk iki padha makhluke ngarani pengiran. Tapi nek kula panjenengan pun wonten gadah dasar tauhid sing ngoten iki, sehingga napa gak ketipu maneh lho ngoten lho. Nek kono wis gak ngluyur maneh pikirane. Atine nek kono wis gak rasa la rumangsa iki mang suudon kalih keadaane. Mboten. Sedayane mandel sehingga iki lho sing jenenge nrimo ing tandume Gusti. Lah niku jeneng.
Nggih kathah, biasane kula jeneng ngaku-ngaku ki lho jenenge nrimo ing mandume Gusti sanes niku. Wong darane nrimo kok ijek ngengkel ambek Gustine. Darane nrimo napa niki mang jek menghakimi Gustine. Yo Gusti jatahe kirang kathah. Tanggungan kula nggih kuwathah Gusti. Lah kan ngoten protes iki. Lah njaba njero ati kudu ngerteni alam pikiran kudu ngerteni, alam hati atau alam rasa kudu ngerteni kabeh. Supaya apa? Ben gak kaya kancane, mlebu ning alam pikiran nek kono iki mang nyiptakne sekabehane sing disenengi ya kan ngaten. Nggih ngoten niku memang. Wong jenengan nyiptakne malaikat nggih saged. Malaikat iki mangan nek suwiwine kan saged. Ya padahal iki ya sanepan. Sanepan kabeh. Lha pun Pak Sodip. Geblak-geblak iki wonten napa jenengan iki? Napa? Ngantuk. Yo geblak-geblak. Oh, boyoke sing kudu diongkek. Disandekne Pak Sodip. Lah disandek bantale. Pokoke di ngono. Kersane mboten. Nah niku. Memang ya ning alam boyok memang ya susah kok nek boyoke kekunci gak iso obah lho. Nggih ta? Ya kudu dimanja alam boyok iki. Lah ta mriku awake kudu ngerteni bedane ana ing ngeningne cipta, ngeningne rasa. Lah nek kene iki mau apa? Bukan ngeningne karo-karone ora enek ngeningne. Pripun Pak Suwono? Lah larase sing pripun? Monggo. Ya mboten ngoten Pak Suwono. Kersane kan larase iki kudu ana kalimahe, kalimah sing pripun? Pripun larase jenengan? Masalah kan mboten sami kalih kanca-kanca larase. Pendengar. Dan jenengan pendengar gak nek cerita no. Kan ngeten Pak Suwono kan kersane mengke apa niku. Kula mboten nyalane sinten-sinten mboten. Kan iki perjalanan dengan pemikirannya sendiri-sendiri gimana. Mboten napa-napa gamane jenengan damel jeneng iki mboten masalah sak sire jenengan damel. Nah, ngerti ya ana kono iki meng bukan tauhid. Lho, nek ngono. Bukan. Iki ning polahe rasa. Sehingga pola rasane kene iki mang balik meneh mok jenenge sapa? Ya kan ngene. Mok jenenge dulur apa jeneng guru sejati ya monggo, mok jeneng iki mang sing ngomong awakmu ya monggo. Sak siru. Tapi ini bukan tauhid, ini bukan. Nggih tauhid nggih wau kula pun sebutne iki wis ge enek kabeh. Sing enek nggih namung Gustine. Sehingga temen iki sanes rasa malih. Iku kancane, Mbah.
Kale perjalanane jenengan niku pripun Pak Sono? Sedaya kan nggih kono perjalanan. Kan perjalanan kale bahasane jenengan. Deh. Mboten napa-napa kan iki nggih wawasan itu nggih ilmu. Katon jenengan mboten napa-napa kersane. Kersane jelas nggih. Jenengan wae kersane mriku mawon. Dan iki. Kados perjalanan jenengan sing damel asma-asma sing ngoten niku. Tasik bawah, Pak. Napa? Tasik bawah. Kula tak dados pendengar. Lah terus sing dhuwur sing pundi? Nek jenengan rumangsane ning ngisor. Lan dhuwure ta pundi? Kok niki proses belajar lihat. Proses belajar. Nggih. Akhir perjalanan, Pak. Ngoten niku mboten kesel jenengan melampah terus. Nggih mboten. Untuk mencari napa? Sensasi. Oh, mencari sensasi. Mencari tantangan baru. Mencari tantangan baru. Sehingga nek manggon ning pikiran kalian niku mengke saged ditembus. Jenengan dengan alat niku mengke saged. Karena alat niku kan bisa membaca pikiran orang, bisa. Bisa membaca hati orang itu bisa. Kekuatan pikiran niku. Diarani kekuatan pikiran mboten niki wonten sing nyanjangi. Iki mang cara kan bahasakan bisikane sing ning ati, bisikan. Iki lho atine wong iki lho jerone atine ngene to karepe iki ngene. Iki ana sing bisiki. Lah bisikne kene iki mang sing apa diterjemahne kali akal. Kali iki mang sing akal ku mujudne. Mujudne iki mang panggonane. Wujud ning prilakune, engko wujud ning pikirane. Lah ning akale kono ya engko dirohne kaya omahe ku madhep nandi ya roh, cete piye ya roh. Roh kabeh iku. Sing ngomongi iki sing ning sandinge iki sing ngomongi. Sak sire sampean iki mungkin mak jenenge sapa ya monggo ikan, monggo. Mau jeneng iki mang niku nggih monggo, niki nggih monggo. Lah cuma kan ning kono sing bisik-bisikne kene selama iki mang bantu awake dhewe nek diranah tauhid itu nggak bisa. Mboten saged niku. Karena temen niku wae sanes alam rasa malih. Atau alam cipta malih sanes. Nek alam rasa, alam cipta kali niku gampang niku. Dengan damel gampang. Nek ponten arah tauhid niku pun boten saged. Lah ta mriki jenenge tauhid dudu iki mang pisah baru dadi siji jenenge tauhid. Sanes panene niki tasik ten pikiran. Emang kan iki lha sing tauhid ning pikiran iki mang apa? Perkara loro dadi siji iki mang tauhid. Pikirane ngoten. Nggih. Sehingga biasane kula njenengan monggo kula panjenengan nyawiji maring Gustine kan. Nah, iki mang ya tauhid sing pundi? Lah, kan ngoten. Lah, nek sing mriki wau tauhid ning rasa.
Tauhid ning rasa niku. Tauhid ning rumangsa. Lah niku ki tauhid. Lah nek kono adi kudu ngerteni kono iki mang tauhid di dalam tauhid itu sendiri. Sehingga apa? Kita nggak ada yang ada Tuhan. Oga ning rasa pangrasane awake dhewe utawa ning ciptane ati mboten. Nah, sing niku lho mboten saged engko diarani A B C mboten saged. Tapi nek jeneng akal mungkin nggih saged diarani, nek jeneng ati saged diarani. Nah, bentene niku. Pripun Pak Sono? Nggih. Nggih jenengan sing pundi? Ayo. Sing pundi nggih iki. Wong nggih macem-macem e. Nggih nrimo ambek nggih gak nrimo. Nggih sing pundi, Pak? Lah temeniku kan sanes panglembonane ana ing manahe utawa ning pikirane sanes. Bener-bener temeniku wau kula pancen mlebu ning tauhid maring Gusti Allah sing wujud nggih namung Gusti Allah. Temeniku ana ing bakoke, ana ing mukhalafatul hadisine, ana ing qiyamu binafsi. Sehingga apa? La harfun, la kalamun, la sautun. Gini. Nah, iki lho sing jenenge syahadat, Pak. Dadi nek kene syahadat duduk mripate adike delok. Duduk. Utawa iki mang kuping adike krungu, nggih sanes. Atawa iki mang atine adike mang matur sing ngoten, nggih sanes. Sanes. Nek jene omongan balik meneh iku man arafa nafsahu. Niku omongan tok iku. Akon-akon kowe sini. Kabeh diakoni, kabeh diakoni. Ya padha ora melok duwe kok diakoni kabeh. Wong sedayane nggih ke arah situ, sedaya, semua ke arah situ. Sehingga berbagai metode niki wonten cara-carane. Anak-anak niki mang jenenge apa? Urip sak jroning mati. Apa ya ngono ya jenenge. Mati sak jroning urip. Biasane kalimate ngoten. Tamriku wau nggaya roh sing jenenge kuburan sejatine. Kan iki kalimat mawon. Nek ngarani. Lah kaya awake dhewe ya kuburan. Kenapa ning jero iki akeh pendemane, dipendem kabeh. Kaya akal ya ning kono, ati ya ning kono, nafsu ya ning kono, sukma ya ning kono, ego dipendem kabeh ambek ning kene. Lho niku. Niku jatine kuburan kan ngoten. Lah nek iki mang roh kuburane awake dhewe saben dina ziarah, Pak. Ziarah. Ziarah ning awake dhewe. Tapi nek iki mang gak roh kuburane awake dhewe sing diziarahi gitu yang lintu. Sing diziarahi.
Lah ziarah teh mriki sing pripun? Ziarah iki mang. Nggih boten sami kalih ziarah ten ngoten niku boten sami. Ten zahir boten sami. Ziarah ten mriki wau ngertenono ana ing manarafa nafsahune lha iku ziarah. Anak iki, anak iki, anak iki, anak iki. Lha iku ziarah ning awake dhewe. Dan nek kono ya aja nganti kesasar adik iki mang. Enek rasa ngene adik ngedotne rasane. Sing nganti kesasar. Sehingga bahasane tem niki napa ten alitaya nek sampean iki mang jek iso ndelok pikirane wong, jek iso ndelok ana ing atine wong iki mang wong sing kepleset. Kepleset. Dan ngertenano nyuwun sewu nggih nek diterangne ana ing Ihya Ulumuddin iki medeni. Saestu medeni. Dan napa niku wau? Memang penggodane iblis iki mang pertama emang muji ning Gusti Allah. Pertama ngoten. Sehingga ati ki mang melafazkan Allah, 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 Allah. Lah di tengah-tengah temu dienggo nih, bleng. Sehingga napa kula panjenengan iso mbedhek wong ning pikirane, ning atine. Lah tem niku didohne sangka niat awale niku wau. Didohne sehingga kula panjenengan iki lali ambek niat awale. Tem niku wau didohne ana ing kegaiban sing ngoten niku wau. Lah karena apa balik meneh kula panjenengan dereng gadah dasar sing jenenge tauhid. Iki kepleset kula jenengan. Memang ngerining Ihya Ulumuddin. Napa niki iblis sing bisik-bisik ning awake dhewe. Bisik-bisik. Kula nggih nate ten makom niku. Emang ya tajem. Gerakan hati iki semerep. Gerakan pikir niku semerep, sedoyo semerep. Lah pas kula ngaos Ihya dumbah ta mriku lho. Tibane iki iblis iki sing ngajak-ngajak iki. Tak kira iki mang pangeran sing duduhne. Tibane iblis iki godhaane iblis. Masyaallah. Kalau salah nih. Senten menika ten manah iki mang iso ngene ndok gaib. Kalau salahne sedaya. Apa iblis sedaya ini? Kadang kula nate ten makom ana ing cara bahasane wong wasito, kan ngene bahasane nek kono. Ngeten Ihya tumbah Rasy'i. Lah kenapa? Nek adik ki mang kepleset ngeteti sing kaya ngono, awet ngetutne rasa rampang rasane awet dhewe, adik ngetutne cipta-cipta ning awet dhewe iki kepleset. Kepleset. Ya memang dasar nek kono. Wujud, tapi didu iku. Diki nyabdo dadi, tapi didu iku. Iku duduk diarani tauhid Mas. Dan nek kono gak krasa adik mah digeret kalih iblis enten mriku wau ke arah mata niku wau ana ing mandine omongane. Nek diarani kan sabdo dadi. Iki bahasa. Tapi nek kula panjenengan pun ten arah tauhid,
takon ning kemurnian tem niku wau. Gak kena disabdo. Lho kok saged? Lah pangeran nyabdo pangeran piye katene? Mboten wonten niku. Lah karena apa? Tem mriku kula panjenengan mboten wonten sing wonten nggih namung Gustine. Sing nek kene gene ape? Sing ana Gustine. Lah nyabdo pangeran nih. Remek dhewe niku. Dan iki nek kudu sing ngati-ngati, aja seneng nek iki mang omonganmu iki mang ana kemandene. Padahal iki mang cek kepleset. Aja seneng nek kono iki mang nalikane sampean iki mah diweruhne enek wong kate ninggal diweruhne sing kaya ngono. Aja seneng. Iki ya wong kepleset. Nah, dikene dunia gaib sing ngoten niku nggih didudune ngoten niku wae. Sekabehane didudune. Digelar ta mriku. Nek kula panjenengan dereng semet tauhid, nggih ngetoti niku mengki. Nah, kan lebih bahaya lagi to niku. Ten awake dhewe. Tapi nek kula panjenengan ngerteni ana ing tauhid iki enggak bahaya meneh. Karena wis gene aran meneh. Nek kono iki mah gak rumangsa ning langit sapi itu nggih mboten. Nek kono yo gak rumangsa ning bumi sapi itu nggih mboten. Mboten. Lah nek kono ana ing lelampane engko ganing rasa lan rumangsane awake dhewe mawon. Sing ngobane ya Gustine, sing menengne ya Gustine. Saben dina nggih Gustine inni wajhatu wajhiya. Wes depan terus awake dhewe. Enggak utus. Nanti gak sapa utus angge Gusti mboten saged niku. Jenengan peksa nggih mboten saged. Delia kaya apa nggih panggah niku. Meskipun jenengan mboten ngakoni nggih panggah. Panggah gak iso pisah. Sampeyan iki nggawe jeneng atau gawe jeneng nggih panggah. Tetep niku wau. Pripun Pak Jono? Pak Jono? Nggih. Kok ndingluk jenengan? Pripun? Pekerjaane niku lho. Pekerjaan apa? Memilah-milah nafsu, hati, akal, pripun ngoten niku. Nggih gampang ta Pak Jono. Bingung Pak. Gak usah bingung. Dimengerti ngono Pak. Sama milah-milah karo kan nafsu sampean. Semerep. Semerep mboten? Nggih semerep. Tinggal laku. Lah nek semerep kan nyapa bingung. Nek wong bingung ki mang karo. Lah apa semerep e? Pripun? Arek keliru tujuane niku wae. Gak ada tujuan. Ya nggih. Menekan gitu Pak. Napa sing ditekan? Ya nafsu ngoten lho Pak. Kok jerit-jerit. Nafsu ditekan jerit-jerit, brontai kok ditekan, dilus-lus. Aja ditekan. Berarti nafsu sama tekan kali pikiran jenengan niku. Gitu dadine. Lah mriki bukan mriki mang perang ring awake dhewe. Sanes. Datang mriki mboten perang, Pak. Datang mriki yo gak meksa. Mboten meksa.
Balik meneh sing nundukne nafsune awake iki mang sapa, sing nundukne pikirane ati mang sapa, ya sing nundukne atine ati mang sapa. Sapa kabeh. Nek sing nundukne iki mang diparing akal. Lah akal kok sing nundukne sapa? Kan malah ngoten mengke. Paham mboten Pak Jono? Nggih. Pewenak jenengan. Jawabane nggih pewenake. Nggih nyandra apa nggih mboten? Nah ini enggak Pak, istirahatnya di dalam tubuh kita tadi akal, pikiran itu istirahatnya itu waktu tidur apa meninggal itu Pak penjelasannya. Nek istirahat iki mang gak mikir. Nggih. Lah gak mikir iki mang wong turu iki mang apa ya mikir. Wong ngimpi biasane kan beraktivitas. Ati ya ngono. Nek sampean kendengne pikir, berarti jangan aktivitas. Meskipun sampean melek iki mang gak usah aktivitas. Ya iki istirahat yo. Ati ya ngono. Nek kene iki mang gak usah enek omong aneh ning ati, gak usah ngarane iki ngarane iki. Sehingga nek kene iki mang wis gene apa-apa, nek kene gene apa-apa, iki istirahat. Pripun Pak Jono? Nggih. Lah menggen jenengan istirahat sing pripun? Tenang nih wow, kosong tenang. Napa? Tenang dan kosong. Oh, niku mboten istirahat niku. Niku aktivitas niku. Aktivitas apa? Tekanan. Supaya iki mang gak obah meneh, tak cekel ben meneng. Lha kan ngoten. Aktivitas ngene niku. Belum istirahat total iki. Pripun? Bingung napa mboten jenengan? Ya, setiap hari kan pasti bergerak ternyata kan. Asik gerak. Lah kita gerak kan harus menggunakan itu semuanya Pak. Lah berarti kan jenengan rumangsa gerak. Gitu. Lha wong obah kok dirumangsani nek jenengan sing ngobahne. Pripun Pak Jono? Sing dine sing ngobah sing dirumangsani obah. Ini kemauan. Lah, ta meniku napa? Iki obahe ati nggih niku Pak Jono, rasa lan rumangsa niku wau iki mang aktivitas ati. Nek tauhid meniku dipikir pripun nek mikir iku wong kabeh wedi salahne kabeh sehingga nek iki mang gak enek. Sehingga nek wong Jawa kawaruh Jawa kan diarani piye to adike mang iso mlebu ning gali kangkung. Kok kan ngoten. Ya gali kangkung kan gak ono apa-apa. Nggih ta? Sehingga apa jenenge gali kangkung njaba niki lho ibarat iragane awake dhewe. Sing ketok. Lan jerone gak ada apa-apa, kosong. Blong-blong memang. Dirasane gak kena, dibayangne gak kena, piye nek mbayang ora ana apa-apa dibayangne. Jadi sampean golek ora enek. Pripun Mbak Min?
Lah nggih sing pripun? Maksudnya itu kosong itu keakuan pun bisa lagi. Ya dadose bukan ngaku-ngaku lho ya, benten ngaku-ngaku. Aku wis kosong Pak pikiranku ya. Iku ngaku-ngaku iki. Atiku wis tenang Pak, akon-akon dudu iki. Sebenarnya kan ini nggak bisa diungkapkan, nggak bisa atau diterjemah nggak bisa. Cuma balik mana iki mang sinau bareng supaya iki mang bisa diterjemahkan dengan akal. Ya ini harus dikeluarkan dengan kalimat-kalimat sing ngoten iki wau. Nah padahal sebenarnya kan makom termiku wau pun lahar pun la kalamun la sautun. Nek adike mlebu ning rono dengan terjemah apa kita bisa memahami? Gak bisa. Pripun Pak Mbah Min? Lah kalau panjenengan terjebak ning rasa to. Terjebak nih kono. Rasa ya iso ngomong. Gitu. Ngaku-ngaku aku mbahmu le. Aku kira luhurmu gak mau openi aku ya. Apa enak men. Aku dhewe golek kangel ngopeni iku. Aku ngaku ngono. Dan iki nek kudu ngerti kan. Akon-akon sing ning dodone awake dhewe. Kepada dan kitab semua kan iki disanepkan. Karena apa? Kalau enggak seperti itu, enggak ada kalimat. Enggak ada. Sing darani guru sejati ki mang sinten? Cara wong Islam kelek Gustine, sing ngobahne, sing minterne, sing goblokne Allah. Lek guru sejati. Sing nguripi ya Allah. Ki lek guru sejati. Sing gedhekne awake dhewe, sing rambut awake dhewe, ki lek Gusti Allah. Sing nyukupi awake dhewe, ki lek Gusti Allah. Sing ngekai pasangan ati kula Gusti Allah. Lah kula guru sejati. Itu guru sejati seneng dodone. Kira lho dalan iki sing apik. Bar kono adi ngarani iki lho guru sejatine. Kan ngaten. Sanes niku. Nah sebutan malah menekan sebutan ana ing Gustine cara kawruh Jawa iki lho guru sejati. Iku nek wong wis roh guru sejati Mas sinten? Ya iki mang Gustine dhewe. Iki mang Gusti Allah. Duduk sing ngomong ning kene. Sing dudu iki apik elek sanes. Dan nek kene adi kudu kalimat-kalimat ini, penggunaan kalimat ini. Sehingga nganti kemang disanepne Gusti Allah ki mang guru sejati. Kan ngoten. Repon Mbak Sono. Kan apa pun rezeki nangsa. Teko mendel. Nanti sing darani guru sejati sing ngomong ning ati iki. Sing ngaran iki bener iki mang salah ning ndi iki?
Saya kula mau dek pengen munggah yang langit sapi itu nanti. Jadi ati kudu ngerteni bahasa-bahasa yang disampaikan ana ing kawruh Jawa. Dengan bahasa-bahasa kejawen seperti itu harus tahu. Kalau kita cuma menggunakan bahasanya kita nggak tahu siapa yang gerak, itu lah. Ini kepleset mana, kesasar mana, sehingga adik berprasangka iki lho guru sejati sing dudune adike mang sing ngomong awake dhewe. Dipun bangun. Oh, dilanjut mawon. Rasane mangke ana ing lelampahane kula panjenengan dengan metode ngendingne cipta, ngendingne raga, ngendingne rasa supaya kula panjenengan mangke mboten kesasar malih. Tamriko nggih mboten kepleset malih. Nggih monggo jenengan damel metode kotak semedi nggih monggo. Nggih monggo. Kula tak damel wiritane nggih monggo sakjroning jenengan. Damel lafat napa men nggih monggo sakjroning jenengan. Ya alhamdulillahirabbil alamin mugi kula panjenengan saged nglampahi ana ing wedharan-wedharan menika saged manfaati ana ing lampahane kula jenengan ning pribadine kula jenengan sehingga ana ing kedepane kula panjenengan mboten kesasar malih. Amin. Al-Fatihah. Iya kana Allah ya mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.